Gusti Pate olah Gusti Putri. Lah. Lumayan. Engkono bayar. Ini sih. Teko. Isih. Ya. Pira blekek lambemu po. Nggih. Ini sih. Kalau sama kedua tak penjam lagi Gusti Putri betul tidak lepas nengking lawan tetap menyamper joyo. Mati goblok. Ayo dirukti depan. Penjenengan tek. Kowe arep munio hidup wong lanang, hidup wong lanang. Aku ora gumun. Lah ya apa? Wong wedok ki luwih percaya diri. Kok iso? Kowe muni hidup wong lanang sing nyari akeh to? Ya. Ning nek ora nek wong wedok, sapa sing arep menghidupan teke wong lanang? Ayo omong kowe. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Iki ketuweken rasah melu. Alhamdulillah. Wilujeng dalu Mas Klitik so Mas Kluduk. Nggih wilujeng dalu Mas Dalang, Mak Cangik Yulimbo. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Dalu niki kula remen sanget Mas. Alhamdulillah wau dugi pun paringi daharan ngenteni munggah luwih neh iki. Ono. Dadi nggih alhamdulillah dalu niki kula nderekke panjenengan. Nggih Mas nggih. Kaya-kaya kesiram banyu adem bengi iki nderekke dalang Mas Soni Jos iki pancen lah kaya Soni Jos e dalange. Cengengesan lho. Mula alhamdulillah Pak Pri. Nggih. Mas Anom Supriyanto nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Sering kepanggih tendawan. Alhamdulillah. Nggih mbok pilih mangke anggenipun kula gegojekan Nggih. kirang nuju proning penggalih nyuwun guni samudra pangsami. Monggo nggih. Piyayi iki nek budaya duwe kawibawan kagungan kaningratan ki ngeten iki kepenak ngono lho. Nyambut gawe kuwi sing penting gliyak-gliyak waton kecandak, sareh-sareh waton pikoleh. Insyaallah ingkang dipun jangkung, ingkang dipun jangkah Yayi Bendoler, Bendo Kidul, Bendo Asri. Insyaallah ngentekke ragat golek nikmat dipun pujaken mugi-mugi adoh king laknat slamet donya akhirat. Allahumma. Amin. Niki lho Mas. Jan tenan melu seneng kula ngeten niki. Jajali panjenengan pirsani to, piyai iso antengi kaya ngeten niki. Kok nganti niki mengke sing delok. Kok bar limbukan mulih rugi. Kudu dijumbuke karo urunane. Oh ngoten nggih. Nggih no. Wong nanggap kok tinggal mulih. Ngono. Jane kuwi sing kukur-kukur njajal somong apa kuwi njajal. Loh, niki begitu aman bahaya Pak niki. Oh ngoten nggih. Nggih. Padake niki duwe kasekten kok iso. Wong ya dagelan niku nek angger metune kewengen blobor ngeten iki. Lah jenengan mboten atur pirsa Mas Kluduk. Wong ya beku teng mriki. Wah lagi niki lho pun kula canjangi. Wong ya wong salah-salah kali panjenengan to. Kok kaya ora apal Mas Anom Supriyanto kok iso. Ngono ki kudune ngerti. Kowe nyapa sebabe kok ditokke wengi. Ngenteni sinden maem iki lho. Sinden kaya dagelan munggah kletak-kletik. Ngono. Sugeng dalu Pak Pri. Nggih, sugeng dalu Mas Kluduk nggih. Nggih pun. Lho kok ngono tok kita. Ayo ngomong sing kepenak kok iso. Pripun. Bendolor, Bendo Kidul antarane Bendo Asri iki lak ada 3 dusun yang terkonsep malam hari ini. Kudune lek lenggahe Mas Pri lak ya dipirsani to. Aku ki melu wayang ki meh 20 tahun muncul. Nggih. Dan baru kali ini menjadi fenomena dalam hidup saya berkarir dadi dagelan lagi iki. Fenomenale napa Mas? Alhamdulillah. Ternyata melu dalang sing ngerangkep dadi tukang mebel ya iki. Loh. Lah kok iso iki lho? Lah napa? Lah nggo bantal dhewe iki. Lah piye wong pancen dalang ki nek wis yuswa, kuwi gawane siji ngantuk, loro luwe, telu anyang-anyangen. Mulane terus nggawa bantal dhewe. Kali malih nek pun sepuh niku senengane sing empuk-empuk ngeten. Sehat nggih Pak Pri? Gak kuat atos. Sehat nggih? Oh sehat. Alhamdulillah. Tapi mboten patek akas. Ngoten. Nggih. Betul ya apa? Lho nek napa kok mboten akas niku? Oh, lek ora tak akas iki berarti dibubur apa-apa.
rumangsamu. Tapi kula nggih budidaya kok. Lho nggih no. Ya senajan to adike arep dikaya ngopo lan kepiye nadan to sepuh rene wis kewajiban. Ya ora ketang ya wis mamel-mamel disugokne lah ngono. Cara wong wong sehat ki pengen mari ya to? Nggih. Wong gendeng ki ya pengen waras. Ya ora? Nggih. Wong sepi pengen rame, wong susah pengen seneng. Iki dudune bahwasanya sing diarani menika pun sinergi menjadi satu bahwasanya wong bendolor secara umum warga masyarakat bendo. Iki wong sing pengen golek selamat donya akhirat dalam rangka bersih desa nimbali ringgit pacucal nimbali panjenengan sing dadi dalange. Wong sing diarani ora lali antane budaya, agama lan negara. Iya kuwi lho. Mula tepuk tangan kagem masyarakat bendolor, bendo kidul. Kula niku lek kalih bendo Pak Pri. Nun sewu. Kula niku lek kalih warga masyarakat bendo niki nun sewu. Kula niku pun akrab banget. Oh ngoten nggih. Kula niku jan ngriki pimpinan. Oh sampun wong Sawansul Mas. Ping kula hitung apa panitia Penggangsal menawi mawon. Kula niku ngriki lho Pak Pri. Nun sewu lho nggih. Kula niku lagi ping pisan iki. Dadi kowe iki lehmu kemaki, ping pisan nek lehmu sombong iki lho. Ping pisan tapi nun sewu. Ping pisan kula ngriki tapi keakraban saya kali warga masyarakat iki pun mboten gemen-gemen. Oh ngoten. Lho nggih lho. Bendo ki teruji. Wis to. Aja ngomongke aku. Nek Mas Pri 5 kali lenggah ngasta ana ing pewayangan. Jane iki nek cara arep ngrawuhke sapa wae saged kok. Iso Mas. Ngono lho. Iso. Ayo arep nimbali sapa? Mas Kangko ya iso. Saged. Mas Cahyo ya iso. Saged. Kabeh ki iso lek bendo ki. Lah gene sik bertahan Mas Anom Supriyanto. Ya mergo ngirit ben sok kuwi karo aku melu rene. Sok melu rene. Kowe tak sewampluk dan ngene lho, ngene lho Pak Pri. Jan, tak omong iki. Mas Pri ki tanggapane ora leren ngawur. Roh aku sekecil roh. Kowe iki bengi mayang isu ndrep kowe apa roh kowe? Tak omong iki. Mas roh iki. Wong ki ngene lho, iki ngomong-ngomongan Jawa nun sewu. Biyen nggih iki jan imut nggih iki lek wong tuwek biyen nggih le aja nglingguhi bantal kowe sok ben lek nglingguhi bantal udunen bener nyatane dalang yo nglingguhi bantal nah nggih kuwi nuturi bocah cilik ben ora nglingguhi bantal mergo bantal ki nggone sirah duwe etika le aja lingguh ning tengah lawang sebab nek lenggah ngarep tengah lawang wis sok ben duwe anak cangkeme sak lawang lho ya ora ning kuwi jane mung nuturi anak ben duwe sopan santun lawang kuwi dienggo liwat tamu nek teko le aja mangan disangga nah kuwi lho ping golek mbok sangga kowe sok ben dadi abot sanggamu urip ning alam donya kuwi jane nuturi anake ben mangan ora disangga ben ora kutah ben tampil sopan ledah lho iya kuwi padha karo nun sewu iki dalang ki kabeh padha sing penting ki wayang lho iya ora arep sapa dalange ora masalah sing penting wayang sing penting enek wayange lho dalange sapa wae iki ora penting sing penting enek wayange mergo sing dalani budaya Jawa ki ya wayang mulane bu iki nimbali Mas Pri iki nun sewu mung prigel wayange mung cakrak dalange mung ndelok gelar budayane lah iki lho iya lho Bos dadi ora nyawang yuswane ora lho senajan to Mas Pri iki nun sewu lho awakmu kan yo roh aku yo roh tapi kan ra roh awakmu asline Mas Mas Pri dhewe iki yo ora roh sejatine Mas Pri iki sapa lho sejatine Mas Pri sapa ya sejatine iki ya panjenengan iki justru malah dalang sing sepuh kaya ngene iki dalang sing nun sewu lho iki sing jiwa religinya sepuh ki sakralannya sepuh ki temu disesep supaya ampuh lho beliaunya ki lek gelem laris lho nggih nun sewu dalang-dalang iki pedhot Mas Pri Didik Wibisono pedhot Wawan pedhot Mas Dekling pedhot Eko Prisdianto pedhot Minto Darsono pedhot Mas Rudi Gareng pedhot karo Mas Pri ki nun sewu nampa tanggapane lek gelem lho ya nggih kuwi mung dhek iki brionya tuh lho leren sik nonton pikir ngademke ati nyuwun marang Gusti lagi gelem tanggapan lho ngono lho iya dadi malah ora golek ning digoleki kadang-kadang digoleki Mas Pri moh masyaallah moh Bos lho ngoten nggih Mas ngawur ae iki ya menawi lah kok mek meneng tok kok gek ngengkleng iki Mas Pri iki semedi dadi ditanggap nun sewu lho Mas Pri iki meneng iki ya aku ngenteni iki lho ngenteni dere iki piye kula niku ngomong sepuh niki nggih Mas Pri iki ning omah iki semedi arep esuk ben ning bendong lho ya seminggu ki gak nampa tanggapan masyaallah ning omah mempersiapkan ning omah ki tenguk-tenguk karo mikir esuk ben tanggapan ki sing tak go nyarutang sing ndi gitu iki Entane lak blesek. Tegese mikir ki ndedonga. Masyaallah. Semedi tetekli nggih Mas Pri nggih.
tetekli. Kowe kok tak kuwateni kowe tenanan kowe. Kowe dalang kok utang kowe. Alah dagelan yo utang yo akeh iki. Rumangsamu dalang bengi iki apa klambine BRI ngono. Beliau yakin nang sewu. Semedi tetekli nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sok benyen mayang bengi iki ana ing Bendolor. Muga-muga apa sing dilakoni bisa ditampa, apa sing didongani dingijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lho ning lak wayange simpingane lak sae sedaya. Lho sewu. Nggih. Tak omongi kowe. Napa? Wayang ki nek sing lho, lek kowe ndelok wayang liya-liyane kuwi aku biasa. Lho, Mas Anom Supriyanto Mas Anom Supriyanto ki seneng tirakat. Masyaallah. Wayange yo tirakat. Ngoten Mas. Lho iya. Buktine Limbo nek gondrong nek ra. Oh iya. Saking gedene tirakate. Iki dipirang Mas. Lho, dipirang. Loh, tapi iki rambut dhuwur nang surga. betul nggih betul. Sing dipirang dhuwur tok. Kira-kira duitmu dipotong nggih tuku semir kene piye? Gak iso. Lah ngopo? Wong dhuwitku yo sentek ndek kenane ya. Iki ngawur bae. Tapi nang sewu Pak Pri nang sewu. Nggih Mas Luduk pripun. Kula niku lek kalau Pak Pri karo dalang Mas Pri kan omahe papar kene. Nggih. Karakus kene. Sampun kados bapak kali anak nggih. Yo wis koyo plek karo Mas Pri iki. Lah kene kok ora sungkem bekti karo Kyai Sepuh. Lah nyapa iki kanca dolan lho, Bos. Ki kancaku dolan ning Dang Sewu karo iki aku. Lho. Ngawur iki. Ngene iki aku. Sampean ki boleh dengan berbahasa yang baik, tapi nek nggon nyinggung babakan panggonan sing ora kepenak lah ya. Nggon sing ora kepenak tapi tujuannya kan penak. Kowe ora ngerti. Lah saiki nek karo Mas Pri dolan kono, kowe tak tekoki Dang Sewu mujur ndi? Idul. Berarti ora pengalaman dolan kowe. Mujure ndi? Dang Sewu mujure ndi? Idul. Salah. Lah ndi? Manut sing bayar. Nah, iki kita sing tahu ngono kowe. Wong aku lho karo Mas Pri ning kono ki sosialisasi. Lah kono aja ngopi ning kono, Mas. Yo. Nek Dang Sewu tak omongi Mas Pri. Nggih. Kono iki kopine murah, tenan. Ngoten. Ning bubuke larang. Oh ngoten. Bubuke sing larang malahan. Lah yo kopine murah, bubuke larang. Oh, kulino bubuk kono kowe. Kowe iki tak jasne kalan ya angel. Ngono coba. Mas Pri, Nggih. guyon ya guyon ning ngerti acarane bengi iki napa? Niki bersih dusun, Mas. Nah, tata cara pahargyan. Ya kuwi. Kuwi kudu di bener. Engko Mas. Mulane dalu muni. Nyawa wis apa sih? Ya jenengan. Kaya suwira tanggapan ning gedhe iki. Wis padha ae padha kewengene kok dadak. Nggih, hati-hati lek kobong. Kula niku lek metu jam 1 wis kaya ngantuk-ngantuke kula. Oh. Nggih. Kula niku lek kalih pare, Pak. Nggih. Niku pun kaya keluarga besar. Lha iki sing mirsani ngeten iki ya Allah Kula Mas. niki dulur kula kabeh, Pak. Masyaallah. Mergo anu sewu, anak kula niku teng Polsek Pare ngriki. Ngoten. Iki Pak Anggota Polsek Pare. Teng Polsek Pare ngriki. Dadi kula niku sering ngriki. Oh, ngoten. Dawe Mas Pri anggota. Ora. Dinas. Nyopet kecekel ndek iki lho tadi. Mbok ora ngisi-ngisini ngopo to? Nyapa to iki? Rene iki ditimbali supaya ben kepiye penggalihe Kyai Bendosari, Bendo Kidul, Bendolor ki seneng. Nggih. Kok iso kok ndadak ngomongke anakmu ning gone Kapolsek jebul kecekel ki lho. Loh, Nggon lambe ki ngomong ditata. Mripat ki nggo nyawang. Irung ki nggo napas. Kuping nggih ngrungokke. Lambe nggih omong. Iya. Ati nggo ngrasake, tangan nggo nyekel, sikil nggo mlaku. Sirah nggo mikir. Lambe kok omong angger wae to kowe. Mbok ya ditata. Nek ndalake dereng darang tua ki ya paling ora didelok. Lambene iki lho. Kok iso ngomong kowe. Kita idon yo iki. Anak kok ning Polsek kecekel ki. Kowe iki cangkem mbowok-wok. Lho, ning lak fungsine ngerti. Wong nyawang ki berarti digawani mripat. Wong iso ngrungokke berarti digawani kuping. Wong iso dahar berarti digawani lambe. Wong iso mlaku digawani sikil. Wong iso nyekel digawani tangan. Lah kabeh nek fungsine. Lah iya no. Lah iki fungsine apa? Iki lah. Digawani iki gunane dingge ayo lo. Tahu bulat. Tak tapuki lambemu no. Pak Tahu. Pri. Wah leh kuwekel kaya ngono kuwi. Pripun? Pak Pri, nggih. Ojo banter sudarungan lho kuwi. Oh, kok kaya weh ngono. Apa nek dalah kopokan iki wae. Mas Pri iki sehat to. Iya. Ora ya. Pripun Mas pripun? Napa? Sing mbok wasi apa ki, Mang?
Ngopo Mas? Ngopo? Nggih kaos tangan barang ya. Endi to? Kok ora enekno lho. Oh kulite ireng di wae. Kowe lambemu anggere. Padha karo aku ya. Wong ki nun pangapunten Mas. Nggih Mas Kridik. Sedaya panitia menika sampun dipun racik, sampun dipun rancang. Nggih. Mula nek nggon wujud syukur, iki ora kok tembunge syukur tok. Yen jenenge syukur niku insyaallah pangapunten Mas. Nggih. Wong sing diarani syukur ki wong sing diarani wong sing wis ikhlas duwe kepengin secara hati berbagi. Mula piyai niki bendolor, bendo kidul, bendo asri. Ki jiwane jiwa berbagi. Mula seneng ora dirasake dhewe, seneng dirasakne bareng-bareng. Iki sing diarani gumolong nyawiji, guyub rukun, bangun dusun, bangun desa, sayek saeka kapti. Insyaallah kabeh barokah ya Allahumma. Amin. Iki lho nyenengke to ngene iki njajeli. Terop ya mek dikek kene tok ora tengah. Tengah khusus penonton. Iya. Sing tembok ya nabi ya. Lah ngopo? Sing tembok iki renteng-renteng ngene. Ngene. Tak sangokne kaya wong numpak truk dadi. Pancen gone ngene iki, aja nyawang gone, aja nyawang papane. Ning niat keiklasane melek ngene iki tirakat Mas, ngono. Tirakat Pak Pri. Ngoten lho Pak Pri. Oh iya no. Kabeh iki tirakat. Nggih. Ngono, Pak Mongi. Apa kuwi tirakat kuwi? Lho. Tirakat kuwi wong sing iso meper hawa nafsu. Nggih niku Pak Pri. Sing iso ning pikirane. Ning pikire. Ngoten lho Pak Pri. Laku sing apik, laku sing becik. Nggih niku. Karek niat kajate kepiye? Bersih desa. Nah, nek desane benda. Ben menika saka tembung bendina tansah ndedonga karo Gusti Kang Arya Jagat miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Kuwi lho sing tak enteni ya ngono kuwi. Rada maju. Kok iso meletek pikirane. Kula niku pinter kok, Pak. Kula niku lek jam 1 munggah, pinter kula metu. Ngene jam tengah loro Pekok neh awang. rada maju nerene. Dadi benda niku aja didelok gemen-gemen. Mergo benda menika ana artine ben menika saben dina tansah ndedonga marang Gusti miturut karo kapitane dhewe-dhewe. Mergo iring Pancasila itu yang pertama adalah ketuhanan yang Maha Esa. Ngono-ngono. Do menika dana rasa. Dana rasa menika warga mekat benda ora bedak-bedakne, ora diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Among kinemong tegese ngomong rasane dhewe-dhewe ora duwe jiwa adigang adigung lan adiguna sayek saeka kapti sing susah ya diewangi sing seneng ya disupport ngoten lho Pak Pri malah turu kok sampean dituturi ya kula iki cerita malah turu kok ngomongi dalang ki nek kepengen ngantukane wis tak kandhani ra percaya to kowe. Dadi bendho ngoten niku Pak Pri. Nggih. Kita Pak Pri. Ya kowe rada rene ben ketok padang. Lah kok weteng terus wajahe ireng anune peteng. Pancen kula wir kok Pak Pri. Lah yang jenenge Bendho ki lak ana 3 dusun Mas. Nggih. Bendho kidul, bendho lor karo bendho asri. Nggih. Tembunge kidul. Kidul menika kitab suci sing diwaos saben bengi. Alhamdulillah. Dados pas gamekat niki ora lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat. Wong Islam ya maca Al-Qur'an, wong sing Kristen Katolik ya maca kitab. Menika sing selalu diutamakan nyuwun marang Gusti Kang Arya Jagat. Dadi antarane ulama umarok budaya tetep nyawiji dadi siji. Ngono lho. Bendho dul. Dul menika dolan. Wong kene dolan ora dolan ning nggon sing maneka warna, ning dolan sing positif, tegese wisata religi. Alah ya ampun. Lah nyapa kowe kok dolan ning kono jenenganane? Lah yo ngeterin jenengan lho kula ya. Nyapa to yo ngeterin jenengan marani susu sampean dik. Bendho kidul, bendho lor. Lor menika saka tembung lara. Tegese larane wis ilang, mulyane teka. Sawise ngenekne penghargaan bersih desa bengi iki nggelar ringgit pacucal, insyaallah larane bakal lunga, mulyane bakal teka, sehate bakal teka. Lho. Bendho kidul, bendho lor, bendho asri. As menika saka tembung assalamualaikum. Wong ki lek teka ketemu karo sapa wae ngucapne assalamualaikum. Mergo wong salam kuwi wajib dijawab. Ora mesti, Pak. Ora mesti. Lho, kok iso? Salam ki sunah lho, Mas. Sing jawab wajib. Ora mesti. Lho, ngendikane Mas Pri leres lho. Piye? Assalamualaikum, salam itu sunah wajib dijawab. Wajib dijawab. Boten mesti. Salam. Lah kok iso nek gak mesti piye? Lha pas Jumatan nika. Lha pas imame fil alamina innaka hamidum masjid. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Jajal sama ning burine Yo Waalaikumsalam. Cacane beda. Mlebu omah karo ning jero. Tapi lak salam. Iya iya. Lah nggih. Aja mbok getaki. Engko nek mbok getak ngik ngono. Cilaka. Lah jawab. Kowe apa? Kita Pak Pri. Iya. Dalang tuwek mbok getak. Ngik ngono ora ya. Bahaya. Iku wis kaget Pak Pri. Gitu Pak Pri. Iya iya. Lah ngono. Dadi ora mesti jawab. Aja mbok getak lho. Kak. Bahaya halus e. Gitu Pak Pri. Nah. Ngono. Iya ora? Kowe kalah. Dadi aski assalamualaikum. Iya. Asri, Pak. Sri menika saka tembung Sri menika dewining pangan, dewining pari. Gitu Pak. Dewi Sri. Lah kok kowe ngalah-ngalane dalang pengertianmu. Bapak kula dalang kok, Pak. Ngoten. Lho, nggih. Nggih. Jangan niku saulan paling nyuwun sewu lho. Jangan niku 20 tanggapan to. Iya. Bapak kula setahun, Pak. Niku belas gak tau tanggapan. Tak kira ki nek ya main ngono. Ora tau wayang dalang ning matok. Sri menika dewaning pangan, dewaning pari. Dadi insyaallah bendo menika insyaallah ora bakal kekurangan sandang pangan tuwing pam. Amin. Mula tepuk tangan kagem 3 dusun. Telung dusun kompak kaya ngene iki ora kaya lho. Tenanan lho, Bos. Tahun iki luwih meriah, tahun buri ya luwih meriah. Niki iso tak nggo contoh Pak Pri. Nggih, pripun Mas? Sak desa telung dusun kompak. nggih. Setahun ning gone Bendo Kidul, setahun ning gone Bendo Asli, setahun ning gone Bendo Lor. Ini menunjukkan bahwasanya kekompakan berbineka tunggal ika ini yang selalu ditanamkan oleh warga masyarakat Bendo. Kerukunan kekompakan. Bener Mas. Gen kula niku belas gak rukun Pak Pri. Lah ngopo Mas? Lah nyapa? Lah sebabe wong urip iki ming saderma lelaku lho. Wong ngene iki tak delok ya. Aku ning mburi to. Nggih. Kene kan ya Bendo Lor mriki nggih. Nggih. Ngono iki nek warga Bendo Kidul iki ya mara rono anu dalange wis mbok kopi porong yo ngelingne ya alhamdulillah sindene saya maam yo ngelingne tegese saling mengingatkan gen kula niku ngeri Pak Pri nggih pilihan lurah nggonku ki suasana iki mencekam lho apa raine kok demit kabeh napa demit matamu lah mencekam suasana niki hawane masyaallah ya hawane iki mencekam gen kula niku tonggo karo tonggo sing biasane dolan yo ora aruh-aruh. Ora aruh. Gara-gara pilihan lurah. Ngen kula niku. Piye? Sampai ada aturan jam malam niku enten Pak Pri. Nggih. Wong wedok niku metu bengi maksimal niku jam 10 bengi. Nggih. Wong lanang niku metu bengi jam 12 bengi ngoten nggih. Nguyuh dicekel. Kuwi nggonku sampe ngono. Wah, berarti medeni Mas kuwi. Tenan. Nek wong wedok sik ora masalah. Wong wedok berarti oleh metu maksimal jam 10 bengi Mas. Kuwi dibatasi. Berarti gak entuk. Gak oleh. Berarti ketat tenan. Lho ketat Pak. Mencekam kok. Perselisihan perbedaan pendapat beda. Perbedaan pilihan kok. Sing lanang. Sing lanangi jam 12 bengi ya. Kuwi nguyuh cekel. Wah, berarti ya ora kondusif Mas. Oh, tenan iki. Berarti gawat. Sing lanang metu jam 12 bengi ming nguyuh wis dicekel ki. Lho, lah cekel ora obat mabet ya gedeng ya. Lho, sambut talen di kamar. Ora dicekel wong ngene to. Lah, yo dicekel manuke. Iki jan celelekan lho. Kowe iki kadang dajal kowe praktikno nek meneng tok ngene. Jare sapa aku ora tau nyekel kok. Masa? Hale dicekel bojoku. Lambemu. Kowe lah. Enak lho sing gak dicekel pasangan nyanyeng dumbar ngene iki ya. Tenanan. Ya iki dhewe. Turune diler ngono wis. Pas ngono. Mulane pas Pak saestu kula niku remen sangat mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Pak oh yang bapak-bapak yang berkompeten lenggah niku bantu. Ayo jajaran Musbika yang mewakili Pak Dandim, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek. Bantuan Pak ya. Niki Mas Kutuk niki di streaming nggih. Streaming 3 niki. Langsung nggih lha niku 1 2 3. Ah, kula ngene iki sik nggih streaming anggitmu. Iya ta gitu. Streaming. Arep senam ya nggih streaming lho. Streaming. Ulat streaming kok iso. Streaming iki lho. Oh, alah YouTube. Oh no, enggak kalah gaul, enggak ketinggalan zaman. Dunia digitalisasi ya tetap diikuti. Boleh kita mengikuti dunia digital, tapi kita harus ingat bahwasanya kadang-kadang dunia digital itu mempersulit hidup kita di dunia, Pak. Cari sopon. Iki riset, tahu nggih? Tak omongi. Tak omongi tenan iki. Wis omong dhewe kono. Niki sosialisasi, Pak. Nggih. Kadang-kadang begitu zaman milenial, zaman digital, ini kadang-kadang banyak
orang tua yang teledor terhadap anaknya. Leres. Gitu mboten? Nggih, leres. Saiki anake nangis ngono ki ben meneng cekli HP. Bener. Padahal HP iki nun sewu kadang-kadang nun sewu. Iki sok kalau ki cahayanya itu merusak pandangan mata. Kuwi sing diarani setan gepeng ya kuwi. Setan gepeng ngoten niku, Pak. Lho nggih. Bocah pengen apa diselimut bapak ibu dolan HP anaknya terus dhewe. Bener. Bocah ra gelem maem ya diwe HP Dhewe HP ben iso mangan. Kuwi lho. Padahal kadang-kadang nun sewu lek wong biyen niku pengen maem terus dinyanyekne didulang atau ditembang. Lah ngono dilelo-lelo. Nah, ini bisa bahwasanya kini bisa ditunjukkan kadang-kadang orang tua yang kurang nun sewu. Perhatian. Kurang perhatian dan kurang mendidik terhadap anaknya di masalah digital itu. Kuwi lho. Kula niku nun sewu, Pak. Nggih. Membudayakan, membiasakan agar anak saya itu tidak tergantung dengan HP. 99,9% uang niku mangan HP. Turu HP. Arep ning pasar, HP. budal arisan, HP. takziah, HP. lho. HP itu yang selalu diprioritaskan nomor 1. Nyindene ya HP, Pak. iku lho. Biyen apa enek nyinden nyekel HP? Ora enek. Ora enek. Tapi saiki akeh sinden wayangan main nyekel HP. Hmm. Padahal kita harus fokus terhadap budaya. Betul. Dan saya itu membiasakan keluarga saya agar tidak HP itu terhadap anak saya dulu. Loh. Karena internal itu lebih penting daripada eksternal. Gini, Nah, nek putrane jenengan Loh, nangis terus sampean loh, dolani apa? Kula niku membiasakan niku. Kula niku tangi turu, sing tak golek dudu HP, Pak. Lah Weh. napa? Anakku lho. Wah, berarti ngene Loh, we. ngapa kok ngene? Loh, lah memprioritaskan anak kok. Lah wong HP ku digo anakku kok. Aku HP siji gentenan sak omah sini lho. Kowe engko tak nggih campuran rawon lho kowe lho. Kowe kok lek ngomong kadung dinut Pak Pri iki lek gagas kaya mbuh lho kok iso. Tapi penting to, Pak. Masalahnya aku gak tahu duluak-duluak kaya jenengan. Lah, kene iku. Ngono lho. Saiki nun sewu, HP iki kadang-kadang mempengaruhi perekonomian yang ada di UMKM desa. Bener Mas, bener. Uang saemu tuku ki moh dolan ning toko, Pak. HP, Pak. Bojo kula iki saiki nun sewu, bojo kula nggih. Nggih. Sakniki lek tuku niku tenggene aplikasi jual beli ladalah niku lho, Pak. Dadi bojo kula niku sakniki lagi Kowe iki contohmu gawe mic banter keliru. kira tahu aku wong pinter aku iki. Pintermu ki keblet. Bojo ki lek tuku gak tau gelem ning toko ning pasar ndak gelem. Lah terus. Tenggone aplikasi jual beli online tenggone kuwi lho tunggale Shopee ladalah ning ladalah. Kuwi Kuwi jenenge Lazada. Shopee Lazada ngono. Lazada ki lek sing teko barangnya cocok. Kuwi dibuka karo bojoku barangnya ra cocok ladalah. Ngerti? Kuwi jenenge kaget nyuk-munyuk. Ora kok jenenge ladalah ki ora. Iki jenenge ladalah. Lazada. Kowe iki kok Gini, ngene Pak. Jadi yang iso yen blonjo kuwi harus mengangkat UMKM yang ada di desa tertentu. Tur aku meling karo sinden-sinden Loh. ki. Lho, iki bahaya lho, Bos. Bahayane ki. Bojoku iki nang iki tuku Pak nun sewu. Karepe iki nyonto sinden-sinden ngeten iki lho. Nah. Lah kaya iki lho, iki lho. Wah, Nggih tuku lensa ngeten niku. masyaallah. Kan iki ketok ayu ngono. Iya. Bocah wedok ya ayu, kulite putih nggih softline rumahnya biru. Pantes. Bojo kula iki tuku softline, lensa mata lho, Pak. Nggih. Tuku lho kok teko barangnya rupane putih. Lho. Digawe karo bojoku. Tak salah kok kaduan. Lah kok matane putih kabeh. Irenge gak ono. Irenge gak ono, malah Iya, kaya apa? kuntilanak. Iku kleru rek. Tenan bojoku lan Iku gak gilan. pas ngono. Sakniki nun sewu lho Pak Pri. Kadang-kadang niku nun sewu, banyak manusia yang terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Gadget. Lho, Laras, nggih. nggih, laras kathah sing terkomen. Kayak ngeten iki nun sewu. Lho. Nggih. Aku tak nggih contoh Ora niki. kreatif Mergo bojo kula nyontone nggih ngeten iki. Delok streaming, delok sinden ayu akhirnya dicontoh. Lho kuwi lho. Kayak ngeten iki. Rambutnya semir abang. Bojo kula yo nyontoh, Pak. Masyaallah. Ngoten. Ya, Semir. Semir abang tak delok ora cocok aku. Ganti meneh. Abu-abu enggak cocok. Lho. Lah kok semir ijo. Lho. Ijo godhong ngono kae. Semir ijo. Lho rambutnya dijo, Mas. Dijo Pak Pri. Wah. Delalah pas delok pasar malam ndek ngletak ning lapangan. Ndase pangan suket. Ndase pangan wedhus. Dikira suket. Ndase pangan tenan to. Ndase pangan wedhus kaya suket. Mulai aku Iki- ketir-ketir Nek ae. nyambut gawe iki melibatkan wong omah. Mesti kedosan ngene Wes to Pak Pri, kula niku sing tanggo contoh bojo kula dhewe. Iya, Mergo iya, korban, iya, Pak. iya. Tadi jadi manusia hidup di zaman yang seperti ini, jangan sampai kita menjadi korban zaman yang semakin maju. Mulane bojomu dikandani. Lah. Bojo kuwi nek iso Iso. bekti karo piyai Wes to. kakung. Ora iso, Mas. Bojoku yo ngene iki lho. Karepe iki ben putih ngene iki. Lah terus. Karepe instan ben rupane putih. Bojoku kan cah gunung. Nggih. Wireng, Pak. Bojo kula wireng, Pak. Oh, ngoten. Bocah gunung delalah dadi bojo kula, ngerti kula niku rada mampu. Wih. Loh.
Saestu lho Pak Pri. Nggih. Begitu aku percaya nek kali jenengan jelas percaya. Saestu. Wong ini model mampu mesti kaya ngene. Iki pancen rodok mampu ngapusi, Pak. Dadi nyepelekne aku iki wong jos. Aku iki adus ya sewu. Lek ra banyu aqua, gudiken aku Mas. Rupamu kaya penisilin kok dadak. Wong adus e banyu kran lah ya wis apik. Banyu kran kalau iki banyak zat-zat yang terkandung di bas itu. Aku saiki nggih banyu aqua. Weh, mandi Aqua. sikat gigi. Sikat gigi kula nggih Fanta, Pak. Fanta nggih sikat gigi. Sikat gigi kula. Kula nggih banyu kran ngoten niku cakem kula memprengen, Pak. Bocah nek Sakala busine abu. mampu, Pak. Mampu nggih. Bocah mampu yo ngono kuwi. Kula niku Mampu tenan iki. Cuci badan enggak mandi. Yus nyeko to, nyeko. Seko siben. Seko ngoten kok kula ndamel Pokari Sweet. Loh. Seko ki Pokari. Pokari Sweet. Ya ampun. Ngono kuwi aku. Lah nek wawi nggih, Wong. Banyu aki. Aku Kowe nek banyu aki yo, Mas. glodok iki kabeh. Tak juotos kene. Iki ora umum. Bojo kula Pak Pri, nggih. Niki cerita niki nggo ibu-ibu niki nggih. Nggih. Saya yakin bahwasanya lek ibu-ibu tenggone Bendolor niki, Bendo Asri, Bendo Kidul niku wong sing sederhana, Pak. Oh ngoten. Bojo kula niku sudah terkontaminasi ketularan. Ndek iki kula tukokne nun sewu skincare, Pak. Oh skincare. Sing sak pasang niku regane 8 juta. Lho, kok luarang Mas? Kula niku ya termasuk ya piye jenenge? Kula niku lek bojo kula njaluk apa kula turuti, Pak. Mergo saya sesuaikan dengan pendapatan saya. Karena saya mempunyai moto bahwasanya happy wife happy life. Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Iya, lupa. Lho ngoten, Pak. Iya. Masalahnya takoni kowe Lho nggih lho. Jane kok jane aku suruh curiga lah karo. Sing kudu ngomong sing ngene iki lho sing ganteng ngene iki. Wah iki kok ganteng iki man omong. Oh ngoten. Ganteng meneng payu. Elek meneng buak karo wong. Iya. Dadi Pak, bojo kula njaluk skincare. Nggih. Kula tukokne, lah karepe iki njaluk iki instan secara langsung ngoten niku. Karepe ndang putih. Kan skincare niku tenak siang malam to, Pak. Ya ada. Untuk malam dan untuk siang. Nah, nggih. Bojo kula karepe langsung siang malam niku dadene siji. Nggih. Dige. Langsung dige sing. Dadi siji kabeh bareng. Bareng. Lho kuwi malah instan apik to. Instan apik. Kulite saikmu belang kayak tekek, Pak. Kuwi jenenge wong ra nrimo takdir ki yo ngono kuwi. Wong iki disyukuri wae. Rupa ki bakare sudo. Tapi rupa tok. Akhirnya tak waduh kok kentok nduk kok elek kok ngene belang. Akhirnya tak tukokne tak blonyone sawah. Saikmu kulite belang, saikmu lek turu koyo nyambik. Aku jan ngene iki cara aku ra mentolo lho, Pak. Wong nyambut gawe kok atribute bojo dike iki piye, Jan? Saiki mungkin zaman IT. Malah sing delelek iki bojone dhewe lek ngelek-ngelek wong, kena undang-undang dihukum bahaya. Lek bojoku tak elek-elek ngene meneng. Ngomah lo ya set. Yo. 500, kowe mau tak elek. Mulai selesai deh. Apa wong wedok ki cukup mbok we dhuwit tok? Loh, wong wedok ki ra cukup diwe dhuwit ning wong wedok ki dikasih peluang hati dan perhatian. Piye ben uripe nyaman. Wong wedok lek mbok peluang hati gedindase digitek kowe. Ya. Weh, ibu-ibu sing lenggah ngene iki ya mikir lho. Nom-nomane mbiyen ya perhatian lho. Pingine senden. Enom perhatian sing didhawuhi Mak Primo lho. Enom perhatian. Kowe urung budal lho ya sewu lho. Lagi rabi 2 wulan, 3 wulan. Kopi Mas monggo diunjuk riyen sadurunge nyambut damel. Ayo lah. Pak Pri tak dawuh ngono mau. Piye, Mas? Lek wis 5 tahun ke atas, wis to. Wis mulai ting pletot. Mulai ting pletot. Kowe budal karepmu mulih karepmu. Lho wong itu ngono kuwi, Bos. Karek lek diblonjo oke, ora diblonjo. Alah, wis to. Wong itu ino sewu. Wis cilaka. Wong kowe pembelaan wong. Lho iya lho, aku wong lanang kok, Bos. Wong lanang nyambut gawe duluan lho sewu. Iki realita. Real apa yang kita lihat? Iya. Wong wedok duluan. Ketok ayu-ayu. Macak mening-mening. Lah iya. Sing lanang don kaosan, jaketan dulu. Sing wedok putih-putih, sing lanang don ireng-ireng kaya gini. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kecantikan seorang istri. Wong wedok sing putih-putih, sing lanang ireng-ireng, ini kebahagiaan seorang istri. Kuwi nek kata-kata nek pantun dolanan boling kena beling. Artine sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Ayo, ruwono. Ya ora? Wong wedok ki nyapo kok nganti sepuh gelem mirsani wayang. Ki beteke golek hiburan. Mergo mikir ubete wong wedok, kowe ya mumet sirahe. Wis to. Wong wedok ki ora mung kok minggo tengok-tengok mbok wae. Sing mumet wong lanang. Lho, wong wedok ki tengok-tengok karek masak. Wong lanang nyambut gawe isuk ngantek sore, kenek srengenge ngentang-ngentang ngantek gosong lho. Lho ora? Tapi wong wedok ngene iki delok to.
Mbok wae duit kok cukup 50.000 kon dadi 3 dina. Jajah kuwi, mak-make kuwi tekono kuwi. Lho, mak iki masuk wong blonjo, wong masak kuwi. Lho, Wis langsung GrabFood kuwi. Online ngawur iki yo. Kowe iki, ya tapi kan mikir to, Mas. Mikir apa? Kuwi si oleh yo MBG barang lu ya iki. Weh celelekan kok. Uripmu lahirmu mbiyen sing gembol sapa nek ra ibu ngeten iki. Tapi lek sing terperiksa wong lanang. Lho. Lah sing meteng sapa nek ra wong wedok? Lho lek wong lanang mosok meteng. Kowe tau temen wong wedok kali suntik. Samu sapi ngono apa? Lah iya. Jangan membanggakan seorang wanita. Wong lanang yo perjuangannya hebat, Bos. Hebat to kaya ngomong kowe mungkrang mangkring. Lah sing gembol meteng jabang banci. Jabang bayi sapa? Kok mungkrang mangkring itu masamu? Lek ra dipancing wong wedok, wong lanang mulai terus wong wedok turu keplek ngene. Wong wedok emah lho, Bos. Loh, iya ora? Iya. Wong wedok begitu buka lawang seret karo bojone. Opo iki? Anu, Mas Kliti urung tau diperenguti wong wedok. Nggih lho, Pak Pri. Iya lho, Bos. Wong lanang nyambut gawe lho, Bos. Nyambut gawe dienggo wong wedok. Wong wedok yo luwih rekoso. Rekoso ya apa? Saiki wong wedok meteng 9 tahun 10 wulan, kowe ora mbayangne. Meteng 9 tahun 10 wulan iki meteng mau tumor. Paham. Wong meteng ki 9 wulan 10 dina, goblok. Yo kuwi lho saking. Wong meteng kok 9 tahun iki, Pak. Ngalor gitu tek pelending ngene. Ketularan Mas Pri lho. Ayo. Ya ora? Yo. Dia apa lagi wong lanang, perjuangan seorang lanang. Hei, wong wedok berjuang. Rumah samu wong lanang nyambut gawe isuk kali sore dienggo wong wedok. Wong wedok ngeden toh nyawa toh pati. Biyen saiki wong wedok mau ngeden operasi njaluke. Sing bayari wong lanang. Ya ora? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Bolok akeh lho. Lah iya, lek kemelinti. Iki acara apa? Ayo le. Wong wedok-wedok iki nun sewu, Mas. Nek ngempet dandan ayu ki kangge wong lanang. Apa? Wong wedok apa? Wong wedok ki dandan ayu nggih. Dandan ayu ki nek tontonan tok ngene iki. Jajal ning omah, kok lek nggih daster jebol-jebol. Ayo. Iya ora? Ruang ngono ngejak dagelan liyane. Dagelan liyane sapa? Liyane bar kabeh pisan. Sing utuh mek kowe karo aku tok. Hidup wong lanang. Kayak iki apa to ya? Tapi wong wedok-wedok ki ya nelongso, Mas. Nelongso ngendi? Nalika sampeyan ning jero garbaning ibu. Napa? Kuwi ya tirakat sing ngukir mripatmu sapa yen ra ibu, sing ngukir lambemu iso apik sapa nek ra ibu. Sing duwe ukir-ukiran sapa? Sing duwe ukuran sapa? Tukang nama, tukang. Nggih, Pak. Tukang. Nggih bener, Pak. Iya, tukang. Wong lanang iki sing ngukir. Ukirane nganti butel. Anggitmu nganti ketul lho sampe. Nganti ketul. Lho, Pak Pri lho ketul. Kowe nggih Pak Pri nggih. Padha iku Pak Pri. Kowe arep munia hidup wong lanang, hidup wong lanang. Aku ora gumun. Lah apa? Wong wedok ki luwih percaya diri. Kok iso? Kowe muni hidup wong lanang sing nyari akeh to? Ya. Ning nek ora nek wong wedok, sapa sing arep menghidupan teke wong lanang? Ayo omong kowe. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Iki ketuweken rasah melu. Ketuweken kok melu hidup ngene. Sing ditangekne teke sapa? Hidup. Piye kata-katamu? Lho. Wong wedok luwih percaya diri, Mas. Iya. Sing ngurutne wong lanang ya wong wedok. Sapa nek wong wedok? Ayo, omong kowe. Coba tarik kata-katamu itu. Loh, iya ini. Kok yang menghidupkan wong lanang wong wedok lho. Lah kene. Teko bapak-bapak iki lho. Teko mas-mas iki lho. Engko jam 5 esuk hidup dhewe. Wih, celekan. Iki ngomong kadang-kadang kadung hidup kene apa lho. Ada lho kok stangi. Kowe ora celekan. Lanang wedok ora kena kanggo okol-okolan. Bapak Presiden RI dan seluruh jajaran kabinet kementerian itu sudah mengesahkan bahwa persamaan gender emansipasi di antara wanita dan laki-laki. Mula seorang ibu sudah diakui bahwa ibu adalah tiang negara. Lah ya ibu adalah tiang negara, wong lanang iki ya diakui wong lanang iki menjadi tiang jaler. Dadi kabeh iki padha. Nek ndi ya tiang jaler wong lanang kok iso. Sing penting ora bedak-bedake. Aja kok wong lanang ning dhuwur, aja wong lanang ning ngisor. Iki mak guyon, Pak Dik. Pak guyon, Pak kula Pak. Mesake mae kae. Aku mae begitu aku hidup lanang lho kok mae. Oh cangkeme kluthuk nyapa.
Ya iya no, iki ngawur kok iso. Guyon Pak, guyon. Guyon nggih Mak, Mak. Guyon nggih Mak nggih. Dah jan mae, dah jan. Wah, jilbabe ijo pupus. ya. Sandal jepite pink. Nah ya. Ngono, roke abu-abu lan nyenengke. Mas, niki lak kersane jangkep pakliran panjenengan. Dadi nggen tatanan panjenenganku pun cukup lakon teng panjenengan. Oh cukup ya mudun piye Mas Samu ki. Cukup ki tatanan. Nek lakone ya urung cukup to. Lakone teng Mas Pri. Nggih, Mas Pri. Lucone teng kula alih Mas Kluthuk. Lah mangke lagonipun teng kene. Nggih, ngene Paranggono. Nggih, kali disambi lagu Mas. Lah nggih lho. Iki anu kula sing kalih niki kerep pedhok lho. Iya. Sing dereng pedhok, sing mboten tau pedhok kula pengen nyanyi kalih sing di Mas sing. Kula nomor loro kok gitu lho ya. Kalih jenengan kula. Lah nyapa to kowe. Lah kaya aku. Lha iki nyanyine engko Medun Ngawi deh. Niki ya niki. Niki nggih. Sik. Aku tak njaluk sing kono sik. Mas rempek Mas. Duh, serempek Mataraman. Cah bagus, Mas. Kentongane cekel, kentongane. Enak. Kentongane. Bener. Golek kentongan kono. Mbak karo aku, Mbak. Mas kene. Kene diajeng karwane buka diajeng. Tutuk sarane sitoke Mas ngene. Mas, do maju. Sapa ra kek golek kentongan kek. Rono mara to. Nah. Tah. Nah kono cedhake Mas Pri. Kene ben budayane jangkep, Mas. Met Pak Pri nggih. Nggih, monggo Mas, monggo. Mas. Kentonganmu jajal piye? Siswa budaya iki ngono. Nah, gitu Mas Pri. Cocok. Besok ketoke kok tuwek-tuwekmu kaya Mas Pri to ya. Loh, wajahe meh padha ngono lho. Nom-nom maneh kowe tuwek yo ngene. Ya sik ganteng aku to kaya. Wah, bener. Aku sampe ra ngerti tuwek. Lah piye? Wah, tuwek. Aku mau tuwek rek tuwek-tuwekku ngene iki mau. Tapi nggih sehat. Baik sebenarnya kayak Pak Pri nggih Pak Pri ya. Oh nggih. Kuwi bus kapes kaya jaket kok. Dirakul kok gendakane. Ayo kentongono sik. Saya kuru. Nggih anjene kula. Mas Pri iki anu ya Mas, anu familiar. Dalang ya kersa madhep rono. Nggih seneng iki. Lho, dalang kersa madhep rono. Iya, nggo streaming telu ben syuting iki ya. Momentume kados pundi. Nene pas mboten enten-enten ki ya ora tau. Ora tau matur. Oh, dalang ora tau noleh. Ora tau noleh. Pak Pri nggih. Jaro ke sitok Pak Pri, sitok. Lah. Iku ae rokoke kok iso. Diajeng. Wonten dawuh katimbalan Kang Mas. Kene. Ing pisuanan iki jeraku ora bisa nderekake sowan mergo aku bakal nyuwun pamit marang sliramu Dajeng. Ngandekno ngene ben penak. Inggih dawuh katimbalan Kang Mas. Diajeng garwanipun Kakang Dajeng. Inggih Kang Mas. Ing wektu aku tak omong sing ora mbok tuk-tuk ngono kuwi. Toprak kakek tuk-tuk iki apa to iki? Yogane penak. Yoga penak pilihan to rek ya apa kon niku? Kon niku ngomong tak pongor kene kon kok. Karo adike kok kerenge ramen itu. Yoga pilihan kon niku gak ero ta. Iya kon nyocok. Alon sih. Aku tak omong-omongan barek arek iki. Oh sing barek aku. Mari ngono ambek peno tutuk-tutuk alon-alon ae rek. Oh tak pongor temen. Pusing barek. Dajeng garwanipun Kakang Dajeng. Dawuh katimbalan. Suaramu kurang cilik ben rada ketoprak. Dawuh katimbalan. Kurang cilik. Kowe iso ketoprak ora? Nah, katimbalan Kang Mas. Piye to? Parano Mas. Ketoprak. Piye. Dajeng garwanipun Kakang Dajeng Sitanjung. Dawuh katimbalan. Ngono. Ya iki lho. Ngono kuwi. Iya. Melengking. Ketoprak iki suarane do melengking. Lah patuk Mas. Ya. Patuk. Anu keselek beluk. Wah, ombenane wis pukari sweet kok iso patuk.
Bapak batuk. Batuk, Mas. Pak Dalang Priyanto batuk. Bapak kalau batuk, saya mempunyai resep obat yang paling manjur. Obatmu. Kalau batuk Kalau batuk, minumlah segera Limgi. Jadi lah kula dadi perawan minggu. kan batuk. Lah iya. Nek nganti perawan terus piye lek dilimke ya? Bangsamu wong sepuh kok iso Aja dikilimke lak buntu. Mboten Pak. buntu. Ya iya no. Mboten Pak De, mboten. Wong saiki lek ngono ku modele supaya engke ben kaya anu lah dilimke lah. Engko dijene cak driji ngono Mas ya. Kita kulino gitu. Kamu bisa duduk. Kongkolan ya. Dajeng si Tanjung. Injih jawah katimbalan Kang Mas. Ing papan kene aku bakal niti pirsa marang kowe Dajeng si Tanjung. Injih dawuh Kang Mas. Apa bener sawise ndak tinggal kupadiananing Mas tulung plengkung gemolo tulung gelung banjur kowe sinisian lan cinaketan marang Gusti Prabu Saladikrama. Si Tanjung. Dawuh katimbalan Kang Mas menika boten leres Kang Mas. Lho, weh kondo ora bener nanging kedadian iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres daleme Gusti Sri Tanjung. Niki bojo kula. Yen pangapunten menika dinane Selasa pas wayahe mbayar asok mekar menika. Engko tak karne raimu engko. Lah ketoprak kowe nek tagihan mekar iki lho. Ketoprak ora tau main utang telecek ngono. Lah kuwi karek pimpinane kae duwite go mlayu. Oh, kono utang yo akeh ra ngono kan. Woi toprak kok nggih mekar barang kok. Konsepe lho piye. Nah, ngono lho. Kula sales kathok menika. Jadi kasus opo? Kuwi weke sapa? Weke sapa tasmu kok ndi ngono. Pak Pri. Ngawur iki tak kunjul kene kok tasku kaya. Lah apa sing kathok pendek wis tak gawe kok ya. Dikathok sapa? Gila. Nyapa? Katanya lho, kene kok ya pas suwek. Lah iki nek digawe priyo kentenge model-model. Wis ganggu kowe iki. Ayo kono. Duduk. Ayo kono. Ndang. Si Tanjung. Si Tanjung. Ing papan kene sepisan maneh ndak takoni. Kowe wis tumindak sedeng apa ora? Dawuh katimbalan Kang Mas menika boten leres Kang Mas. Piye? Boten leres. Hei. Injih Kang Mas. Yo gene kuwi nganti kandha kaya mangkono nanging sabrekadyaning para nayakaning praja wis mangerteni yen kowe wis sinisan marang Gusti Prabu Saladikrama. Banjur wirang apa sing ndak tampa Si Tanjung. Punika boten leres Kang Mas. Madhep rene lho. Wong ning kene panggah rono wae. Adek lek ngono. Mosok ya ngene aku amen ngene. Ayo asli ngoten. Yo. Menika boten leres Kang Mas sida paksa. Kena kowe kandha kaya mangkono nanging kepara nyata talinganku wis keprungu yen para prajurit wis ngandhaki kowe tumindak sedeng. Sedaya menika hamung hoak Kang Mas. Boten leres Kang Mas. Toprak nek hoak iki opo iki? Engko suwe-suwe lek muni hoak tanggone kathok jebol kuwi neh lho. Yen kowe kandha kaya mangkono sapa sing bisa ndak percaya, Ijih, panjenengan tangan dumateng Biombang Emban. Coba mrene Emban. Dadi omban kono lho. Rasa dadak nyekel pendongan. Nah, dadi omban, blangkone cepot sik ben jangkep lho. Nah. Ngono lah apik nang sakset ngono. Durasi lho setengah loro jan. Ayo. Wonten dawuh. Lha kowe kok kaya suarane banci sing ra dadi ngene to,
Keri-keri itu sing blokor suarane. Ayo, gage kowe ndang kondo. King menapa panjenengan dakwa maneh kawanan dumateng Gusti Putri menika garwa panjenengan. Gusti Putri menika mboten tumindak setting dumateng panjenengan Gusti Pate. Kula dados saksi wonten ing dalem kepadatan menika. Yo gini Saking rasing manah kula Gusti Pate menika dakwa wonten Gusti Putri menika mboten tumindak setting. Sareh yo. Saking menika sampun dakwa maneh kawanan saking rasing manah. Saora-orane. Kula menika dados sampun wonten ing dalem kepadatan menika sampun dangu. Yo, jenengan Tresna sangat dumateng panjenengan. Ya, ya. Tresna sangat dumateng Gusti Putri. Kuwi kabeh, Saking ya. menika sampun dakwa maneh kawana. Ya. Menika dakso kalian kenggarwa. Sakit rasing kowe pancen gajingi. Dah. Wis mikir. Lah klanjingan marang bendaramu. Kowe grunyangan. mboten. Sopo sing ning ngarepmu? Lali karo awake dhewe. Ditotok iki aku ki medeni kowe. Ora medeni ora. Kowe iki wedi karo aku. Ora ngono goblok. Ora ngono. Lah pripun? Tegese aku denono. Si Tanjung, Dawuh Kang Mas. sepisan maneh ndak takoni yen kowe gelem kandha bloko bakal ndak wenehi pangapura kuwi. Saestu Kang Mas, kawula boten tumindak sedeng. Menawi panjenengan boten percados kalian kawula. Kula trimah panjenengan pidana boten napa. Kowe aja karo Si Tanjung. Kang Mas. Ngopo kowe mloyang ayu? Aku golek sego sing turane. Kowe kandha kaya mangkono ning yo gene kasunyatan sing wis ndak adepi kowe tumindak setting. Boten Piye iki? boten leres Kang Mas, boten. Jas kali dor leres. bareng dor. Yo kene Boten leres. kowe ora kandha bloko. Menika namung Ya apa kok enek musike bareng. Pak musikku lali ra, Mbok. Nah. Pak. Masa enek gelo tok iringane son horeg kuwi. Waduh, sing Lah iki lek disco. Apa enek kok? lali. Kenal iki. Aku Ayo. seneng lah. Sing aja. dawuh Kang Mas. Yen nganti kowe ora gelem kandha bloko, pusakaku bakal tamake marang saranduning badan. Ayo, kandha. Saestu Kang Mas menawi kula goroh dumateng panjenengan kapidana kula boten menapa Kang Mas. Kapejana kula boten napa-napa Kang Mas. Met-met nanti ya. Golek arit. Nanging kawula pitungkas dumateng panjenengan. Arit Menawi ludira kula anggondo bacin ateges kula tumindak sedeng Kang Mas. kowe kandha yen ludiramu anggondo amis ateges kowe tumindak setting. Sak banjure kepiye Si Tanjung? Menawi ludira kula anggondo arum ateges kula boten tumindak sedeng Kang Mas. Si Tanjung, Dawuh katim. ndangao. Ndangao kowe iki. Kang Mas, kula boten wantun. Ayumu ayu tanpa cacat nanging cacat atimu. Cacat pakartimu. Yo gini kowe nganti tumindak sedeng marang Gusti Prabu Saladikrama nganti gawe wirangkun Kakang. Sri Tanjung. Ing papan kene aku wis kladuk nresnani kowe nanging kedadian iki kepara nyata ora bakal bisa mbukak sajroning atiku. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene waspadakno Si Tanjung. Luwih becik kowe sumikir Si Tanjung.
Kowe iki kepedesen ngono piye kok hahaha iki. Yo kene mbok tangisi. Ego beneran ego. Yo kene kuwi kondo kowe mangkono. Kok betul sangat kula tresnani ki Yen nganti bendaramu tresno ora no kedadian sing kaya mangkene. Kenapa tetap percaya Gusti Patih? Olah Gusti Putri. Lah. Lumayan. Engkono bayar. Ini sih. Ego. Isi. Ya. Ora blekek lambemu po. Nggih. Ini sih. Ayo digowo. Kowe lak wis krungu dhewe to. Yen garwaku kondo yen ludirane anggo ndarum ateges suratku minta sedhek. Sineksenan kuwi ana ing papan kene bakal tak buktekke beneran kabeh kandhane garwaku. Monggo kula aturi buktekaken menawi Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Kajeng Sanjung. Ya nek pengen nanggap oneh to. Si Tanjung. Yo gini kuwi kondo kaya mangkono. Bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu Jajeng Sultan. Seng. Yo gini wiwit dhuwur. Soundtrack. Ora Backsound gondo arum. Seng. Backsoundmu ngono. Jur mudhun sakilan yo isih urung gondo diajenge. Durung mampu. Peluh Menawi dereng mampu penjantosi tanggale mengko mampu piyambak. Loh nanging pluh ora waduh kita coba waduh aduh kita coba waduh kita coba Jajeng Sri Tanjung Selamat teman-teman nyolong yo kene lutiran manggonco arum. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku kladuk mateni garwaku si Tanjung Biyung. Lutiran yang gondo kados pundi? Lutirane garwaku anggondo wangi. Loh. Kalau sama matur dhumateng panjenengan Gusti Putri mboten tidak lepat nengking napa tetep nyamperjaya. Pati goblok. Ayo dirukti depan. Panjenengan cek panjenengan jumeneng Kepiye Biyung Bane? Aduh. menika bendera ingkang sangat kula tresnani. Wiwit alit kula sampun ndereke panjenengan. Aku mangerteni. Nanging king menapa Gusti Putu menika sampun matur dhumateng panjenengan tetep panjenengan pidato susu. Sing mbok karepke kepiye? Sing mbok karepke kepiye? Utang duit sahur duit utang bondo sahur bondo. Sanem nyesal merjaya ingkang bener kang sani mati kena mati saking tangan kula. Wes. Oslo. Kuwi ati aku yo. Kita enek sekop. Kita enek sing rung mati. Aduh. Coba. Tak gedekin ndase. Syukur kowe mati kapok. Lho Gusti Putri sampun tepekane mati Gusti Patih sampun tepekane mati. Lajeng kula menapa urip teng alam donya tinimbang kula mboten wonten stasiun. Lha becik kula tepekane mati.
Urung lho sing ngene tok lho. Urung. Kulo tak mati nggih Pak Pri. Ya aja no. Setengah mati ae. Wong niku lek mati ora kakean dosa niku guyu Pak Pri. Oh, ngono ya. Aku mati. Loh. Pancen. Kowe keranjingan kok. Lho nyapa? Masa mati nggo bantalan bokong apa enek? Mati nggo engko dhewe kono kok iso. Lah nek sing empuk dadak turu ngatos-atos nyapa to iki. Turune lho iki. Ya kok penak ngene iki wong. Ora lho iki kok meneng wae iki ngopo lho? Aku ke penak turu ngene kok kira-kira. Oh, enak. Lek turu ning kene malah sithik. Kono lho rada akeh ya. Lah wong liburan ya wene ora pilih turu. Oh, tapi menjiwai Mas Pri. Niki paling ora ki wayang ki disampiri napa-napa penak. Nggih to. Lodrok ya kepenak, doblak penak wayang wong penak. Kula larasipun tesik teng Slendro ben dibablaske Yukori. Nggih menika tembangipun Gubuk Asmara. Nah, wiwit ngono. Langsung buka celuk. Nah, ngono. Bu. Ya toh hidupku jepat lho. Oh, lem. Lem G ngene. Lem G lah. Oh ya suaraku cilik lagi. Dok. Jajali coba. Oh, Wiwit. Modal kaya ngene iki. Iya. Anu nggih kathok kowe, nggih kathok. Katoke mau we. Niki napa lagune Gubuk Asmara? Ya. Ya. Tapi ten Pak. Wiwit piyen? Loh, kok niku to? Lho kuwi apa to? Kowe biyen. Gubuk Asmara sing ndi to? Yen liwat. Nah, kuwi lho, yen liwat Yen li. Yen liwat. Aku kok lali to Gubuk Asmara iki. Suwi to. Lali kok gelungan. Lali tenan aku. Yen liwat aku kelingan. Lah kuwi sing Lho. bener. Gubuk kae. Wah, Aspri. Iki
Junjung cayaning wedal. Nika nyuwun kalih, Dik, nyuwun kalih, Dik. Ya kene. Sini dulu. Niki nyuwun kawigatosna kitab nggih. Nggih, Pak. Dumateng sedaya pamirsa ingkang nitipaken sepedhaipun. Oh iya. Kersanipun dipun lebetaken mawon. Oke. Dilebetaken mawon. Dilebetaken maksudnya dilebetaken teng gaden. Nggih, dilebetaken ning Sing gaden terus kagungan didol. kendaraan ingkang nitih kendaraan tindak Sing mriki. wonten penitipan. Nyuwun kawigatosan. Kawigatosanipun dipun lebetaken Dibawa saking masuk. panggung mawon. Nggih. Dikarenakan Nggih, sampun kanca-kanca pemuda Sampun tilem sedaya. ndak pada pekerjaan. Iya. Dados sepisan malih kula bali ingkang kagungan kendaraan dipun pundhut diasta ngriki. Ah, lajeng ingkang wonten parkiran anak-anak pemuda menika sami nyambut damel. Nggih. Dipun lebetaken mawon. Nggih. Kersanipun sami Langsung nyamanipun. dilebetaken teng grone piyambak-piyambak. Sami amanipun. Ngoten nggih? Nggih. Yap, yuk. Langsung dua. Ini dua. Yuk, ya, yuk. Semuanya cok. Berpacu dalam melodi. Ya. Yuk, dua. Lolole. Hey. Yo. Ora perlu dadak kritik tanya reno-reno. Ora dadak nguluk tekok maneka warna. Sing jelas apa yang kamu siapkan, yang apa kamu konsep malam hari ini yang diberikan kepada masyarakat. Ya. Bendolor, bendo kidul, bendo asri. Yo, tembangnya sing rancak wae mboten napa-napa cayu. Yo. Nika katresnan oke. Yo. Sing lagu nom-noman ndak apa-apa lho, Nduk. Nah, iki lho wis trilot. Yo. Tintingane wis ngene. Oke, siap. Nika katresnan. Nggih. Yo. Monggo kanca-kanca. Dados. Ojo lali pangele, uga
Lah iya kok. Mas Pri ngecak ngejak jagong. Lah kok ngisi aku, Mas. Sok-sok nek munggah kewengen daerahnya rada sudah 15% yo. Betul-betul guyon-guyon. Mas Pri, Mas Luduk, sowan Kyai Bendoler Bendo Kidul, Bendo Asri. Insyaallah sedaya pinangki rayu. Amin. Nir ing sambikala niki ing pangajab sedaya para-para warga masyarakat yang terdiri dari 3 dusun. Insyaallah anggenipun ngawontenaken tasyakuran bersih desa. Mudah-mudahan ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dipun panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Kula panjenengan namung saderma lelaku budaya mengemban amanah seni. Insyaallah ing dalu niki anggenipun sowan Pyayi Bendo Asri Bendoler lan Kidul. Ing samangke mbok bilih wonten kladuk ing atur nyuwun pangapunten Mas Pri. Tata cara kula leh gojek kalian Mas, mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Menika murni dalam kula nyambut damel namung nderek-nderek ngudi ilmu nyenengke sapadaning liyan. Insyaallah Pyayi dusun Bendoler Kidul lan Bendo Asri muga-muga sugih ya ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Intinipun tetep anda asor, mboten kumalungkung lan mboten sombong. Lajengaken panjenengan nglampahi kewajiban, kula nggih ngayahi kewajiban, insyaallah dipun ridhai Gusti, kula panjenengan saged dipun panggihaken malih kanthi sehat bagas warasan. Koncer hanjaying bawana panjenengan ngasta. Amin ya rabbal alamin. Yo kene Nduk, jenengan yo kene. Langsung Puspitanala. Puspitanala, nggih. Yo kene. Garap kanca-kanca campur sarine pun menapa, Mas? Condro Retno. Condro. Kaelane tulisane campur sari skaterbo ya. Dadi Instagram iki. Kene Nduk. Mas Pri, donga dinonga nggih. Nggih. Pokoke tetep sehat, panjenengan legah ngasta wonten ing pedalangan. Amin. Nggih saged sambung malih nggih Mas Pri. Amin nggih Mas Kuduk, Mas. Yuk kanca-kanca, derekke adik-adikku nyanyi tembangnya apa Mas? Puspitanara. Nala to, Nduk? Nggih. Oke. Puspitanara, ya kene. Sik sabar ya, Nduk. File sik rada goleki, Nduk. Anu nyetel kaset apa piye, Nduk? Karaoke mawon. Nyetel YouTube. Ora sik, panjenengan yo kabeh iki gawe tatanan, ora kemrungsung. Ngono. Tiada yang lebih rindu selain hatiku, ada yang kau tahu. Rembulan kang subunda nyakseni tresno kang tutan ono liya mengesiro aku. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, anda yang kau tahu. Rembulan kang sumurna yakseni tresno kang dutan ono liya mung sira wong bagus. Ono liya mung sira wong bagus. Nggih, matur nuwun.